مرحبا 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 يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد حسيني مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد. Majelis Taklim Sabilul Taubah yang lahir pada tanggal 7 Desember tahun 2018 dari ide dan pemikiran gabungan 7 orang yang sering nongkrong di angkringan atau sering disebut garangan. 5 bulan kemudian jamaah bertambah 40 orang yang kebanyakan pecinta orang tua dan topi miring. Tahun 2019 bertambah 600 orang. Namun masyarakat masih bingung aliran apa ini. Karena kebanyakan tatoan, tindian, rambutnya gramasonan. Tahun 2020 terjawab sudah. Jamaah menjadi 3.000 orang. Tidak hanya pemuda namun anak-anak dan orang tua. Hingga saat ini rutinan malam Jumat dan malam Selasa sudah istiqomah. Mari kita sambut bersama-sama Gus yang selalu dihina tapi malah mendunia. Siapa dia kalau bukan Gus kerennya Sabilul Taubah, Gus Muhammad Iqdal. Yang sangat luar biasa menunjukkan rasa cintanya terhadap orang tuanya dengan mengadakan haul pada malam hari ini. Panjenenganipun Ibu Sunarsih sekeluarga, mugi-mugi hajatipun Ibu Sunarsih sekeluarga dipun ijabah, dipun tampi dening Allah lan dadosaken bungah kekalih tiyang sepahipun. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir wonten Bapak Kapolsek Ngancar, Bapak Dan Ramil, Bapak Camat Kecamatan Ngancar. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Ngancar, panjenenganipun Bapak Aminuddin. Mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga saged terus beto Ngancar niki adem ayem dan religius. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati segenap panitia dan Karang Taruna Ngancar. Lan ingkang tansah kula hormati keluarga besar Bintang Tarokan Kediri. Lan ingkang tansah kula hormati tim kesehatan katose Ibnu IPP nggih wonten, katose Banser nggih wonten yang sudah mengamankan acara pada malam hari ini, mendukung adanya kegiatan pada malam hari ini, sound system yang ikut khidmah pada malam hari ini. Mugi-mugi sedaya ingkang derek nyengkuyung acara dalu punika dipun lintoni rezeki ingkang langkung kathah lan barokah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya dalam rangka haulipun Bapak Haji Sutioso kalian Ibu Masini. Niki berarti yang sepah panjenengan nggih. Kita sedaya barokah acara dalu punika saged kempal, saged hadir, sholawatan bareng-bareng, saderenge niku nggih tahlil bareng-bareng, ndongaaken almarhum kekalih punika. Alhamdulillah kumpul kita sedaya kanthi radi kedalon niki wau kalih tim hadroh
bakdo maghrib dalem nembe berkunjung teng ler mriki teng dalemipun Adit teng daerah Brenggolo. Brenggolo niku pundi? Pelosok Klaten. Teng mriku ada salah satu anak yang luar biasa. Beberapa bulan ini mendapatkan ujian dari Allah. Arupi tiang sepahipun loro-lorone gerah stroke. Sangat sulit beraktivitas. Akhirnya lari sing kelas itu SMP niki wau dengan ikhlas, dengan tulusnya membahagiakan orang tuanya. Jadi cek umur 13 tahun niki wis ngopeni wong tua loro-lorone loro dengan keadaan yang sangat luar biasa keterbatasannya. Dan niki wau kula mriku riyin kalih Tim Badroh mantun niku mriki kula tasik istirahat teng jamaah sekedap. Ngapunten menawi telat nggih. Terus insyaallah benjing Senin nyuwun tambahipun pangestu panjenengan mungkin daleme Adit niku badhe ditata rada kersane radi nyaman ngoten. Kamar mandine napa kersane radi penak nyuwun tambahipun pangestu panjenengan sedaya. Sakderenge ngaos kula pengin sekedhik cerita dados menawi kados Bu Sunarsih menunjukkan rasa bahagianya beliau duduhne bektine kalih wong tuane dengan mengadakan kegiatan acara yang sebesar ini dengan biaya pastinya tidak sedikit, tapi sedaya niki krana diniati birrul walidain, bekti kalih tiyang sepah, mila kados panjenengan sedaya mumpung tiyang sepah tasik wonten niki kedah-kedah dimulyakaken, dihormati kanthi sae, insyaallah menawi panjenengan kok saged bungahaken tiyang sepahe panjenengan, jenengan bakal dibungahne kalian Allah Subhanahu wa taala. Keranten ridhone Gusti Allah niku wonten ridhane tiyang sepah. Pokok wong tuane panjenengan ridho, insyaallah sedaya napa hajat panjenengan dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lah menawi tiyang sepah niku kok sampun mboten wonten, terus pripun carane awake dhewe bahagiane? Nggih kados Ibu Sunarsih ngeten iki. Mungkin beliau mampu atau berusaha sedikit menyisihkan hartanya. Tinggi kegiatan sakmene niki Masya Allah. Begini lapangan gini tibakno. Niki kegiatan ngeten niki ora urung kok ngurusi nata-napane. Niki nek tiyang mboten angsal hidayah, mboten angsal petunjuk. Damel kegiatan sakmenten ageng niki eman-eman pilih tinggi napa, apa tuku gelang, apa tuku kalung, apa nyapa tinggi macak. Apa tuku skincare, apa tuku wedak, tapi nek tiang niku ning atine angsal hidayah, angsal petunjuk untuk berbakti kepada orang tuanya. Ketika orang tuanya sudah tidak ada, mereka pasti rela untuk menyisihkan hartanya, untuk mengirimkan sedekah terhadap orang tuanya yang sudah tidak ada. Dan acara seperti ini memang diperintahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya diperintah niku ndongakne ne, mboten kok kudu acarane kudu gede, nopo kudu cilik, mboten niku tendensine. Tapi setidaknya kita itu mampu mengirimkan doa-doa yang mana doa itu kualitasnya memohonkan ampunan terhadap orang-orang yang sudah meninggal. Sejalan dengan apa yang didhawuhkan Rasulullah terhadap sahabatnya. Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya Ali, tasaddaq ala mautak. Sedekahlah, bersedekahlah kepada orang yang sudah meninggal. Kepada kerabatmu, saudaramu yang sudah meninggal, bersedekahlah. Fa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya ilaihim. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan para malaikat untuk membawa sedekah orang-orang yang hidup kepada kerabat-kerabatnya yang sudah meninggal. Kok jenengan niku wau duwe rezeki, gelem nyisihne harga napa niku bondone, nglumpukne tanggane, ngundang tanggane, gawe berkatan mari kuwi didongakne, dikirimne donga, dihadiahne, dihajatne. Lah niki langsung Allah ngengken kurir-kuriripun. Kurire senes kok tiang-tiang biasa, senes kok makhluk-makhluk biasa, tapi kurire langsung para malaikat-malaikatnya Allah untuk menyampaikan pahala-pahala dari sedekah panjenengan semua. Dan apa yang terjadi? Kebahagiaan
orang yang sudah meninggal sangat luar biasa. Fayafrahuna biha asyadda maganu yafrahuna fid dunya. Mareme tiyang sing sampun sedo niku wau ngalang-alai nalikane tasik sugeng wonten donya. Dadi semisal rumiyin Ibu Sunarsih niku kok ya wis sugih, wis duwe barang-barang, biyen wong tuane tau ditukokne mobil napa tukokne napa, tukokne tanah napa digekne omah. Kebahagiaannya lebih bahagia pada malam hari ini, yang mana Ibu Sunarsih rela antri jadwal saya, rela bersusah payah noto acara ngeten niki diengge ngirimne donga ning wong tuane. Mareme luwih marem niki daripada nalikane tasik sugeng ning donya dikei barang-barang sing pripun-pripun niku. Mila kados panjenengan niki jangan pernah menyerah untuk membahagiakan kedua orang tua panjenengan. Ketika masih ada usahakanlah berbakti. Nalikane wis gak enek terus dongakno, jalukno ngapura. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Dan bahkan saking bahagiane almarhum nalikane dikirimi donga, nalikane dikirimi istighfar niku wau, marmin pripun malih. Wa yaquluna, bahkan mereka langsung berdoa kepada Allah. Allahumma ighfir liman nawwara qabrona. Ya Allah Gusti, jenengan ampuni, jenengan ngapura tiang-tiang sing sampun nglumpuk teng lapangan ngancar punika, sing sampun dongakne kula, sing sampun madangi kubur kula. Wa basyirhu bil jannah, jenengan bahagiane tiang-tiang niku wau kanthi surgane panjenengan ya Allah. Kama basyarona biha, seperti halnya mereka sudah membahagiakan kula ya Allah. Lah niki mila mugi-mugi sedaya ingkang rawuh orang-orang yang bahagia yang kelak mendapatkan surganya Allah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo tim hadroh bareng-bareng sholawat nariyah kaya biasane. Mengke wayah Rabbana atina fid dunya hasanah bareng-bareng nggih kalih donga nggih. Kabeh gene entuk kesaenan dunya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ashqini zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mu'min Ahmadan Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mu'min Ahmadan Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina akhirati wa qina setunggal malih. Rabbana atina Sarang-sarang fid dunya
wa fil akhirah wa qina adzabannar. Subhanallah walhamdulillah wala Wallahu akbar wala haula illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah ningali semangatnya luar biasa. Wong ancar padahal kula wis seminggu niki to mek ulek-utek ngancare seminggu ping 3. Wah, iki nek sampai ping 4 di overdosis. Ngono kok ya ora waleh-waleh malah panggah tambah rame nggih. Berarti wong ngancar niki pancen demen tenan nek karo ngaji. Masya Allah. Mugi-mugi saking ngancar niki kelak akan muncul generasi-generasi penerus bangsa, ulama-ulama masa depan yang insya Allah mugi-mugi muncul-muncul lari-lari ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Napa malih sing paling penting gini wau. Babakan bekti karo wong tuwa. Lah sak mangke niku tiyang niku kuatah punan wis rada langka, kathah bocah wani karo wong tuwa. Mulakno ya bencana musibah niki ya enek ae. Keranten bocah cilik-cilik niki kadang wis wani karo wong tuane, wis wani omong sing elek, wis wani main tangan dan sebagainya. Lah mila monggo niki kedah kita benahi sareng-sareng apa kekurangan-kekurangan kita terhadap orang tua kita. Walaupun kita itu benar-benar yang menciptakan adalah Allah Subhanahu wa taala, tapi salah satu sababiyae awake dhewe iso enek ning donya niki mbok piye-piye ya krana wong tuwa. Mila kados acara dalu punika ingkang hajatipun Ibu Sunarsih sekeluarga niki luar biasa. Niki sedaya kedah niru. Dene kok ora iso ge acara segede niki. Yo minimal ngundang tonggo tepale, minimal malih sregep nyekar, tahlilan, kirim yasin, kirim fatihah. Pomo adoh komakome wong tuane, kok kuburane wong tuane, minimal fatihae ben bakda salat niki selalu istiqomah. Napa kok kedah ngoten niku? Mayit niku mesakne banget, Bu. Tiang niku nek sampun sedo, Masya Allah. Mesakne. Nyuwun sewu wis sakniki sing jenengan ngerteni mawon. Nek sing jenengan ngerteni, wong mati niku enek kancane napa mboten? Ora enek kancane. Peteng apa padang? Peteng. Mari kuwi ya kasuran apa ora? Ya ora, lemah biasa. Ya awore engko semut, awore napa wis balik dadi lemah neh. Ya ora nggawa apa-apa. Wis mek nggawa mori, klambi simer-simer kaya sing jenengan nggih ya ora digawa. Ya ora. Udung sing dawa kaya korden kuwi ya ora digawa. Nggih napa mboten? Mas-masan kalung anting sing gelang sak lekek ya ora digawa. Nggih napa mboten? Apa nek nggo mobil ora sedeng. Ora digawa kabeh. Wis ora nggawa apa-apa. Mulakno Kanjeng Nabi niku sampai dawuh, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil muqawwas. Seorang mayit dalam kuburnya seperti orang yang tenggelam, yang sedang meminta pertolongan. Jadi nek dawuh Kanjeng Nabi, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil muqawwas. Mayit niku cara diibaratne kaya wong sing kintir. Mriki nek cara kali sing gedhe ngendi? Brantas. Kali lahar. Kowe kudu wong kene aja nyauri, Dos. Nek kali apa? Kali lahar. Kali lahar. Dadi cara diibaratne kaya wong kintir ning kali lahar. Cara ning kene ngono.
Nyun sewu wong ini eskintir. Kira-kira butuhe namung napa? Pitulungan. Nggih apa nek wong kintir banu njaluk mobil, njaluk Innova Reborn, wong kintir njaluk es, ngono apa nek? Nek wong kintir ya wis sitok, butuhe mung pitulungan. Piye carane nek sing nulung. Lah dawuh Kanjeng Nabi nggih niku wau, mal mayitu fi qabrihi illa kal gharikil mughawwar. Jadi mayit niku nek diibaratne kaya wong sing kelem, sing kintir. Lah wong kintir ya wis butuhe mung siji, pitulungan. Yang tadiru dakwatan talhaquhu min abihi au ummihi au ibnihi au akhihi au sadiqin lahu. Yang mana ia hanya menunggu setetes doa yang dikirimkan ayahnya, ibunya, anaknya, saudaranya, atau bahkan teman-temannya. Jadi nek dawuh Kanjeng Nabi wong mati diibaratne wong kintir. Sing diarep-arep mung napa? Dungane bapake, dungane ibuke, dungane anake, dungane dulure, dungane kanca-kancane kabeh kuwi mang. Sing diarep-arep mung niku wau. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Lah lamun to kok wong-wong sing diarep-arep iki mang gelem ngirimi donga. Anake gelem ngirimi donga, bojone gelem ngirimi donga, kanca-kancane gelem ngirimi donga. Napa sing dirasakne mayit niku wau? Maka bagi jenazah tersebut, bagi mayit tersebut itu lebih ia sukai daripada dunia dan seisinya. Dadi marme kliwat. Dalu ngeten niki nggih, niki almarhum Bapak Haji Sutioso kalian Ibu Masini leres nggih. Niki marme dulure nglumpuk apa neh malah seragaman kudunge simer-simer kaya ngene iki. Lho nggih, tanggane nglumpuk iki kanca-kancane mbiyen nglumpuk kabeh ngeten iki marme kliwat. Ngalang-alai oleh donya lan seisine. Wis jangan bayangne dhewe donya sak isine wong jenengane golek jek kangelan. Awake dhewe golek jek kangelan. Nggih napa mboten? Awake dhewe kadang golek jek niba tangi. Lah, wong mati sing ibarate wong kelem niki wau nek oleh donga kok dulur-dulure sing diarep-arep niki wau, masyaallah mareme ngalang-alai oleh donya lan seisine. Sapa iki kok bengak-bengok iki? Mendem to kowe. Oh, rada nyisih nek mendem le. Aja munggah-munggah ning kono. Kowe engko malah tak Fatihah pisan. Wong iki pas nerangne wong mati ngene malah bengok-bengok. Wa innallaha la yudkhila ala ahlil kubur min du'ai ahlil ardi amtalal jibal. Jadi sesungguhnya Allah niku menyampaikan doa penghuni dunia niku wau untuk ahli kubur niku sebesar gunung. Jadi donga sing jenengan kirimne awake dhewe iki mang tahlilan, kirim donga, kirim istighfar, kirim Fatihah. Niki nalikane dikirim ning tiyang sing ninggal niki wau, niki bentuke niku wis cara diibaratne gedine niku sak gunung. Hadiah niki wau, hadiah donga. Lah, wa inna hadiyatal ahya'i ilal amwat al istighfaru lahum. Lah sak temene hadiah sing paling istimewa bagine wong sing diurip dateng tiyang sing sampun ninggal niki nggih niki wau. Istighfar, njaluk ning ngapura dateng tiyang sing sampun sedo niku wau. Napa kok ngoten niku? Keranten tiyang nek sampun sedo niku masyaallah dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi niku wau mlebu ning alam kubur ya Allah dosane sak gunung. Wis kaya awake dhewe ngono lho kaya Gusti Jam pripun ya sak gunung. Lho kadang awake dhewe iki iso omong tok nglakoni ya urung iso. Leres napa mboten? Ngaji bab sabar dilalah kowe nek ujian apa? Wah, wayah ngaji dirubung mak-mak, dicuwakar mak-mak. Wong-wong sing jek urip niku wau lho. Krana dulur-dulure ngirimi donga. Lah niki wau dosa sing nalikane mlebu kubur sak gunung niku lebur kabeh, letuh kabeh. Mila kados panjenengan nek pancen bener-bener birrul waliden,
pancen bener-bener bekti kalih tiyang sepahe nek pengen bahagiane wong tuane. Ojo iman-iman, ojo nunda-nunda, nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim istighfar dareng tiyang sepahe. Insyaallah niku bahagiane tiyang sepahe panjenengan ngalang-alai nalikane ning donya jenengan kei barang-barang sing berharga. Mila aja leren-leren ndongakne wong tuane. Allahumma gfirli dzunubi wali walidayya. Ya Allah Gusti jan ngapura sedaya dosa-dosa tiyang sepah kita ya Allah. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Yan rahmati tiang sepah kita kekalih niku ya Allah. Yan bahagia nih tiang sepah kita kama rabbayani shaghira wis kaya dene wong tua kita niku wis bahagiane kula, ngopeni kula. Wis dongakne terus sing istiqomah. Insyaallah nek jenengan kok sakniki istiqomah dongakne tiang sepah panjenengan birru abaakum tabirrukum abnaukum. Saiki jenengan gelem ndongakne tiyang sepahe panjenengan, insyaallah anak cucu panjenengan sesuk ya ndongakne panjenengan. Gus, tapi kula didebat wong, dilokne wong. Apa teko? Ndongakne wong tuane, dongane apa teko? Teko. Nek wonge ora percaya kon jajal mati. Gawani HP. Nek ra teko kon nelpon. Lho nggih, mboten, tapi mboten ngoten niku. Kula nggih duwe dalile. Dadi suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanan nabiyyu idza faragha min dafnil mayyit wa qafa alaihi. Jadi Kanjeng Nabi niku sakwise ngubur jenazah niku nate. Beliau tiba-tiba berdiri, mantun niku dawuh, "Faqala istaghfiru li akhikum." Jadi mari ngubur jenazah wis mari nika nek nguburne Kanjeng Nabi tiba-tiba niku berdiri. Mari ki dawuh istaghfiru li akhikum. Jalukno ngapura kangge dulur-dulure sampean iki sing wis mati iki. Dadi wong sak eneke niku didhawuhi karo Kanjeng Nabi, istaghfiru li akhikum. Jalukno ngapura dulur-dulurmu iki. Fas'alulahu bitasbit. Jalukno ngapura mari kuwi jalukno duwe ketetapan iman. Artine ninggali niki mau gen husnul khotimah. Gen mati nggawa nikmat iman. Niku perintah Rasulullah. Jadi kaya ndongakne wong mati niku ya pancen perintah Rasulullah. Jadi cara enek wong kok debat ngelokne ngene-ngene wis jarno mboten usah dijawab. Niku tiyang mboten paham. Fa innahu al-ana yus'al. Krana pas bengi iki, pas saiki niku nek dawuh Kanjeng Nabi teng ajenge tiang-tiang kathah teng ajeng kuburan niku wau. Bengi iki dulurmu iki lagi ditakoni karo malaikat, dongakno, jalukno ngapura, terus mari kuwi jalukno duwe ketetapan iman kangge dulurmu iki. Mila salah satu investasi terbaik bagi orang tua baik yang masih hidup ataupun sudah meninggal adalah ketika memiliki anak yang minas solihin, anak yang istiqomah mendoakan kedua orang tuanya. Sejalan dengan apa yang didhawuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salas. Nalikane anak Adam niku ninggal wis gak enek, seluruh amalnya sudah terputus illa min salas. Yang pertama adalah shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Mulane kados panjenengan niku nek marai anake, marai putune sing apik-apik. Ketika panjenengan pun mboten wonten kok apa yang pernah panjenengan tanamkan ke anak cucu panjenengan itu diamalkan, insya Allah panjenengan akan terus kekiriman pahala. Yang nomor 3 apa? Awaladin solihin yad'ulah. Anak yang soleh yang istiqomah mendoakan kedua orang tuanya. Mila ya Allah bejo-bejone wong tua kok duwe anak niku birrul waliden, anak niki bekti, anak niki soleh solihah. Ya Allah bejo-bejone wong tua. Mila monggo kita sedaya sareng-sareng nata akhlake kalih wong tuane, apa duwe masalah-masalah napa ditata malih, tiwas awake dhewe niku kewalat, tiwas awake dhewe niku mengke getun, niki malah ra karo-karan uripe awake dhewe. Naudzubillah min dalik. Mila dalu punika barokah acaranipun Ibu Sunarsih ingkang hajatipun ngeholi bapak kalian ibunipun. Mugi-mugi diijabah, mugi-mugi makbulan indallah. Amin Allahumma amin. Go sareng-sareng gen tambah meriah
Anu kok. Napa? Sholawat Jibril flese dimpakne jajal. Wong ngancar sik semangat ora iki. Ketoke penuh ora iki sak lapangan iki. Full nggih. Lah nggih. Ket jam piro kean iki wau? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam